Ini jenenge wong gaya, takone ora gelem mau. Mas, omahe ndi, Mas? Dewekan ngene, Mas. Cek bater, Li. Bagian menerjemahkan. Kowe apa maksudnya? Ya nek ora domongna kene ora mudeng. Ngomong sih. Domongna men kene mudeng. Senenge Salomim, Salome Pantomi wis ngerti sih sini yo. Yang dilindahin sih pira mas. Mang ibu, larang temen. Ya celarang larang mas, cuma 500 ya. Somene, sambele, sausé, kecapé, bakule, sing ora teh ngomong. Yen sekolah-sekolah kalau nanti ora teh ngomong. Apa sekolahnya luar biasa? Takon mas, main krungu. Orang gelem takon ya ngerti kene. Kurang bayar. Wani takone nang kurang ngono-ngono ki. Wah. Wah. Takone total sih. 5000 berarti ya. Ya, aku mesti kan ngomongnya kurang ngono-ngono. Lah. Lah, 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 lah. Tunggal aja di sambeli. Senengnya siapa mas? Senengnya siapa? Orang. Senengnya Salome? Pedes papat. Bilang orang ketemu bapak, yang ketemu bapakannya itu koma ya anak-anak senengnya Salome. Mula serai dok ya, isin deh. Isin mas, senengnya Salome mas. Orang. Ya. Besok emang anaknya tak jenis induk bebek. Induk asin. Kan ngomong karo Bahtiar pas tadi. Udah. Sikae ngono. Bahtiar ora kaya ngono kok. Halo. Ora gelem. Semai, tunggu semai, tolong ibu, isinya sepuluh, Pak Gula udah kelem ngomong. Oke. Sintendra, Sintendra, Sintendra. Mumet iki Andra, iki wong iki kebrike, nyong sing pengen ngomong yuk. Latihannya orang besok wes kan.